Wah, yuk. Ya oh. Ya oh. Ya. Ya oh. Ya. Ya oh. Ya. Ya oh. Jarwa poro tunggal busanan baskara amewiti sinden ning pratangga raja blimbing raja wong ayu kone tansah ewe marang Gusti kang papare satise eswa araning basa nawala nadyan lamun nyelomong tanpa ukara raja kang wis bumbune lomba sairis aswatis lelakan kang wis kinare ujung jari balung rondeming kalapa kawang kowa sayek dadi usada jarwa mudaning sang Prabu Kresna mumpung anom nguding ilmu kang utama panas wadai ya iya ya Pejate erta atmaja nata wahwana kegumunge karya ruci ting wardaya ya iya kapatro raja manggis raja wong ireng manis tatas titis lapete wong muswinase sakarpi pisang sesajining karya patut lamun linunutan breng sasama raja dondong nikmate wadai londo ati condong ade dasar gotong royo ya
kapatro rojak blimbing rojake wong ayu kuning kudu eling marang Gusti kang peparing rojak dagan pantase wadahe pinggan halo umban ing jagating perjuangan ya iya iya ae ae iya iya ae ae iya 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 kali sesonderan kapuran to yen wonten lebat kawula sarang reksa reksa wene tanpa patra ora gampang wong urip ning alam donya kembang apring narayana mlebu maling maling putri konangan Bambang Permati jamu kodange meniran suwera ketemu tak dadi pikiran buru laku samirat mayar sewu banyu masan para tamu sugeng pepanggihan mugi kita tansah kepangger raharjan angrawuhi peparing paharjan tuhu dharma ing bebrayan sakara setan cenderung membot tetekan lanang burimo ana canggitan oh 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 yo yo ayo ya oh iya ya rasa ewang ayu iya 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 marang Gusti kang pepare rujak kawis bumbune basa iris kaswatis lalakan kang wis kinare iya ôi dạ chụp lót ôi dạ lót ôi dạ chụp ôi dạ iya dạ iya dạ
kembang menur ditandur nang pinggir sumur yen wis makmur jalali marang sedulur ya oh ya oh ya ya oh rejo mawur mangawur tengarane ngajure gong maguru kongso tata kaya bu solo surpadresing turangga ngesti rekatak ongkang dua celayu sapin ya oh ya yuk ya oh ya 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 yo Mas iya yo ya iya yo botan burung layu ya oh ya oh ya oh ya perang tanding turbismo iyo bukti wong ayu bon kakak pamit palasto ya ya gegarane wong akrami dudu kondo tuturupa amung ati kawi tane lobot pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel langkung
tan kena tinumbat arto iya Wos bejane awak mami oh yo Kan tulis Wah, ya, yo. Iya. Dasar kembang Kor asinge Iya. Aja gawe wira bismo Moroke patenono Iya. Iman wong bagus yen kongsi nama Iya. Yuk. Bos. Yo. Oh. Bos. Yuk. Ya. Oh. Nae. Yo. Areno pandarane wengi tanggandhat kula maminta anto nugroho ya manut saindenge nosa tara kalih godha lan rencana ayem tentrem ati makmur sengko tambangun negara yo Slampret Bapak Petarian yo Jarana ke pangnyongklang merae tiga macan mangan yo yo lengser wang
sepi durung bisa nendra kagoda ring wayang kang meritu hati Yo yo Rena wangi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi sololo ya yuk ya yo ya yo sepi durung bisa nendra kami tane mung semrono durga lino ora ngira yen bakal nuwuke tresno nanging dadi Rena wangi sing tak puji aja lali janjine muga bisa tak ugemi yo ya oh yo alon-alon Mbah rangu yasman trejo mawar sukarana Raden Anggar Cita ungguling ayo-ayo darsane ya Gusti kasih kula semana
suci maring ngapura mring para manungsa murid padha eling mring pangeran Gusti sembah kula sedayane sampe kala Gusti ya yo hey yo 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 Alan Bang yo urung Melayu iki cara Melayu Mas. Heeh. Ler tandure wong sumilir tak ijo royo tak tenggo temanten anyar owen yo au bocah angan penek nop limping kuwi lunyu penek no kanggo baso dodotira kumiter bedaing pinggir damono dumatono kanggo sepo mengkotore mumpung pada rembulan mumpung jembar kalangan ya surah yuk os yuk
Yo pelayok kene Mas yo. Yai, hai, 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 hai. Wah. Hai, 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 hai. Wah. Hai, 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 hai. Wah. Hai, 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 hai. Yuk, yuk, yuk. Iki urung Mas sing iki, yuk. Iya sik banter. Hai, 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 hai. Wah. Iki pisan meneh iki Mas. Heeh iya. Iki. Kok ngalor bareng ge sing oke. Hai, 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 hai. Alon. Hai, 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 hai. Wah. Ditali engko lunga jarane. Hai, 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 hai. Alon. Wah. Hai, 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 hai. Wah. Wis, heeh. Wis saiki do madang siki, Mbah. Apa isih arep mlayu meneh sing mburi? Kae kancane kae Mbah arep mlayu, Mbah. Mbok dijak madang sik. Isih pisan meneh arep layon ayo. Ya, hai, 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 hai. Alon. Hai, hai. Oh ya. Wis saiki do rembugan siki Mbah. Heeh. Do madang kok tak do ngeleh.
Segane lagi juboke. Pokoknya saat durungnya do nyambut gawe do madang. Rasa rebutan, Mbah. Nah aku jiko sing anyar kuwi, heeh. Ya takon pawange lek arep madang isih ora sing go madang goleki. Iki sing iki ra keduman demit iki. Heeh, mung njaluk panganan sing enak-enak iki. Heeh. Iki mau pawange le bagi piye to ya? Wis ditutup sikik le madang kok tekan maghrib mulai rampung wis. Arep njaluk apa lagune, Mbah? Lagune apa? Jarum-jarum. Alah. Yo, Mas iki njaluk jarum-jarum. Jarum gede telu ya. Mana rumahnya? Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium, cium di pipi wong manis tandanya sayang. Yo ya yo. Jarum manis dikasih jarum manis uang manis mana rumahnya? Minta cium wong manis dikasih cium. Minta cium wong manis dikasih cium, cium di pipi wong manis tandanya sayang. Aduh. Iyo. Wis, iki sik ngarep wis rampung urung le madang. Heeh. Tung gentung gentung blung ding. Sile maju sing iya Tak dang. Ya. Dang gendeng. Yo. Kok yo. Le maju ya sing dawa ya mosok meng semono. Ya pisan meneh Mas, heeh. Tak dang. Iya Tak dang. Ya. Dang gendeng. Kok malah mundur?
kok malah perot. Kok malah peyot ki piye? Ora sida maju. Kon balekke iki yo. Dibalekke Kon maju. balekke piye? Ah wis ngono kuwi wae. Ya. Bahasan maju katoke ketok le suwek. Apa? Capek gunung. Mau wis ki saya capek gunung meneh. Wah, wis. Ngopo sing mburi kae? Arep pakan manuk apa piye kuwi? Mbah. Apa ta? Kae gedang iki delen nggon kathok arep dienggo pakan manuk. Ning manuke ora doyan gedang. Yo masih bersama Krido Wiromo. Ayo do nyambut gawe. Piye iki? Jarane piye iki? Kowe numpak jaran Mbak Dian yo. Kok Yo viral aku? numpak isisan. Asik. Siji, loro, telu, papat. Dijak Siji, olahraga. loro, telu, papat. Siang pantoro ratri mong eling manis sing hati setiaku iso anduweni marang sang Sulasmi. Rasa kangen kang nglimputi lintang bulan dadi saksi upayane datang maling janji supaya mukti supaya mati. Wong ayu tresna mungkin narya tombo susah ning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu sanada ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat saka raga wis tresno ora bisa dipisahno. Yo siji loro telu papat siji Pak kita. Iya takon ben lara ratri takon sing suwe wong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulasmi. Rasa kangen kang limputi Yo lintang Yo. di saksi Yo. upayane datang balik janji supaya mukti supaya
Pokoknya caping gunung terus, kalih pamitan terus Wis sholawat. engko selawat ping 8. Wis jan. Semangga. Ndak apa-apa, sekali-kali rawomu Mas. Iya Mas yo. Pisan-pisan wae. Caping gunung sak pisan wae wis ya. Heeh, sak larap wae. Iki dinyanyakne ran joget. Rugi len njaluk. Yo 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 yo. Yo aku. Agak teman berdua Njur kelingan anak lanang Biyen tak openi Ning saiki ana ngendi Mbak Dian selelele jarene wet manang keturutan sing digadang embel kembal gambel nate janji yo aku ning saiki apa yo au yo au nek gono tak candongi saka jago dicampur kiwong nek mando tak cilik capek gunung omahe suwung kusik Selaren nanti Thomas. lek arep nang ndi kek jam 4 ora saged susu heeh ya engko sithik to ya iki sing ngarep ya ora sabar salak didinting heeh nggih dintene piye Omahe suwung tekno ditinggal ndelok jatilan kok ya. Nah iya Ndelok sapa ta? delok aku iki Lagi ngerti iki aku hantu kok narsis men. ya Sangar bisa gunung bisa dadi raja ini ora bila gane padha lara lampa wis takon simba-simba iki sarep joget meneh arep ditarik arep mulih. Nek arep mulih siapa, Mbah? Urung arep mulih. Heeh, ana sing nyuwun kitir sumilir ya. oh jih Apa selendang kalian biru? mau lamunan Oh, lamunan selendang biru kitir sumilir terus apa meneh? Pokoknya tekan maghrib entek wis. Barongan arep mulih ya. Heeh. Iki barongan arep mulih Mas duleh kesik terus lagune keri. endi iki sik arek mulih endi iki
dedal kae mulo wayangane manca warna dapukane dedal kae mulo layangane manca warna pulasane lah tobat betike lah aku gumun kaya yo yo kupu yo yo sadale skuter motor lan kinjal kae motore mabur jajar jaran sembrani ojo nyangkut bareng wae dimen awet ora pedhot benange Wah aku gumun kaya kupu lan satelit sekuter motor lan kinjeng jajar-jaran sembrani aja nyangkut bareng wae dimen awet ora pedhot benake Yo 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 yo. Hae ya ya. Hae. Yo yo. Wah ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Wah ya. Wah. Yep. Ôi. Hae. Los. ayah Urung bali Mas yo. Baleni meneh yo. Los. Bon weteng urung ilang kowe Mas yo baleni meneh. Oleh dudut sing tenanan yo. Yo. Sapa sing areng idak kuwi didak wetenge, yo. Ana sing munggah. Hae. Los. Yo.
Hae. Ya eh. Ya eh. Ya eh. Hae. Ya eh. Ya ya. Hae. Hoi. Hae hae. Ya ya. Hae hae hae. Yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Wah. Oh iya. Oh iya. Hae. Oh iya. Yo. Hae. Ya eh. Hae. Hae. Yo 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 yo. Ya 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 ya. Sumripit angin ratri tansah hangat remi setyon rajang Wasik. telengi hati angen-angen tumlawang suwo ing wengi sepi tansah angrati tekamu dunyai Ayo ake nyedak neng sandengmu nyawang esmu gawe larameng rasaku tentreming hatiku ayo pekan tresnamu sayangku sliramu kang dadi lamunan siji loro telu papat siji loro telu papat siji kon marai tukangnya senam di mau endi Pak delik tukangnya senam nang isor kae yo Ridho wong ayu akeh nyedak marang kargaku sirna lara brata aneng atimu amarga kapidhong wewayangmu ing pikirku ayo pegat tresnaku do sayangku Inna samudra tresnaku mring sliramu sayang percaya ning bulan kang sumunar apyo ring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Inna samudra tresnaku mring sliramu sayang percaya ning bulan kang sumunar
pyoring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan yakti sliramu kang dadi lamunan. Apa piye? Nek wis Piye, Mbah? iki ket momeng do madang wae terus nyambut gawe kapan? Kesel. Nyambut gawe rong sida kok kesel. Ngemadange rampung terus mulih. Aduh duh. Yup. Ngelmu iku Yo. kelakone kanthi laku laka selawan ka tegese gas nyanto sane Satya Buddha pangekasih tur angkara yo oh ya yo pas Yuk. Wah. Iya. Krida Wirama kesenenganku. Wadah Mbak Dian. Golek nang ndi? Si pancerina tati tipi kita tak ketek kaya jantung Lelungitan lunglungan kang rerambatan amu soro angrengget jiwangga tak kirimi layang kitir atas sampir ke angin kumiter
ora krasa liramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu medhot hatiku kok ning ngapusi sing tirta saumpama kapan bae aku bisa kedelita engko indah rembulan aku samar kuwatir lan muntap-taban asekar mekar ing ora-ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga yo mas yo asolole Krido Wiromo bareng Mbak Dian Ervina. Ada Pak Gito. Yuk. Anganku ngambara nembus mega. Hitung lintang sesolo pada rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kita tegede ing jantung Lalungitan lunglungan kang rerambatan Sara anggrengget jiwangga tak kirimi layang kitir tak samper angin kumiter apa ora krasa sliramu tansah tak pikir Rino wengi wayangmu medhot hatiku sing tirta saumpama kapan kaya aku bisa kedelintang rengko indah rembulan aku samar kuwatir lan muntap-taban asekar mekar ing ora kang jangkar ngelak kang tanpa upama nunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketiga Iya. Yo. Yo. Bos. Wah. Yo. Los. Ayah. Ya.
Iyo. Iyo. Aduh. Hoi. Oh. Ya Oh. Ya. Yo. Wah, iya. Let's. Tresno hati gawe loyo. Tresno hati gawe loyo. Tresno hati gawe loyo. Tresno hati gawe loyo. Woyong nalendra satriya ing Madukara. Satriya ing Madukara sumpinge amas sumping karana Sumping amat sumping karana Jaya satriya ing Madukara tresno ati digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo. Nuyong lan nendra satriya ing Madukara. Iyo. Yo masih karep bali iki yo.
Ae, ae, ae. Yo, yo. Yo yo yo. Yo, yo, yo. Yo yo yo. Yo, yo, yo. Yo yo yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Wah. La la la. Yo, yo. Ya, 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 yo, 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 ya, ya, ya. Ya. Hae, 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 hae. Let's go. Oh, sing mburi apa nyambut gawe Mas. Oh. Kok jaipong ora tau dituthuk arep nggopo ndak malah garing. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong. Apa tenyongko katresnanmu? Lolo. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong. Aja tak tali karo selendangmu. Selendang biru sing ana pundakmu luntur tanpa warna bekatne ambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik nerimo ilang balik rasa tresnaku. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong. Nyangga katresnanmu. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa andang ngomong. Aja banget tali karo selendangmu. Selendang biru sing ana pundakmu luntur tanpa warna bakat nang lambiku. Selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ora bakal balik ning lambiku. Ilang bareng rasa tresnaku. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekat nang klambiku. Selendang biru
sing ana ning pundakku ya ilang ora bakal balik ning samingku ilang bareng rasa tresnoku ilang bareng rasa tresnoku. Ya. Ya Mas wis jam 5 jak mulih kabeh ya. Wah. Yuk. Yo. Oh. Ayo. Ya Yo. Oh ya. Yo. Oh ya. Sembuh. Yo. Yo. Yo kondur malih yo. Hey. Ya. Ya Yo. Let's. Oh ya. Aduh. Ya. Yuk. Kredo Wiromo.
Hae, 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 hae. Los. Iyo. Hae, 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 hae. Los. Ya. Aduh dah. Yo. Ah. Oh. Hey. Yo yo yo. Hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey, hey ah hey. Ongke kanan kering mripate milang milik keseme ngujiwat gawe sengsem kamulan busana nira sutra manca warna lelangan beksan mungke manis kesulitan yo yo Iya. Wah, iya. Salewang salemalah wong Maulana Muhammadi Iyo. Iki gerek loro arep jaruk apa? Yo. Hos. Iyo. Asli, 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 asli. Mas. Wah. Yo Mas nganten. Mas nganten kula suwun mlebet wonten arena. Nggih sepeda malih dhumateng temanten kakung kula suwun mlebet wonten arena pentas.
bojo ijo ya dek aja diundhuhi wong sing abang ya dek ra kurang-kurang sing duwe bojo ya dek ayo tiru suwe wong sing bujang mata keranjang Surabaya ya mas Rupa-rupa Sabut tangan ya mas yuk Jangan dilompok Suruh lupa Thomas Tak bisa lupa Lupa sabantan Di waktu itu Pamitan mas lela nono pamit mulih pasti kula yen dede jodone mugi enggal antuk sulih wong kang bisa ngladeni lirane Pancen apa jroning ati ninggal-ninggal seta tresnani nanging ketika bunji wong kawula sateko among samene atur puji karya raharjo sapukure aja lali asring kirim warta Iman ing cendika yen nanti digawe kuciwa batin kula badan lila yen kangen mung sia-sia nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dalega atimu yen ana kurange ngapuranen aku nyuwun pamit nganti ketemu kapan Rene maneh rene maneh muga-muga ndang lega hatimu kapan padha maneh muga kang kuwasa paring keselamatan jroning ati durung pengin bali yo jroning ati emoh yen ngelingi wektu apik banget kaya sore iki ngono sampeyan kabeh bakal tak salami Bagatan sumanten siaran
kesenian Jawi Jati lan Krida Wiromo. Tumrap sedaya kekirangan kekilafan saestu nyuwun nuntring samudra pangakrama ing wasa ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu tutuki dalem piyambak-piyambak. Nuwun.